Tak doi pesugihane bojoku sing jarene wong-wong duwite ora entek-entek. Iki lho pesugihane. Wis mbah putoke. Lho. Pesugihan kandang bubrah. Soale dandane pendak minggu tok. Dadi tak arani pesugihan kandang bubrah leh ben kowe seneng. Ora kok penak men le omong duwite akeh tak amini. Iki lho omahe lho seh kaya ngene kok mbok arani duwite akeh iko endi. Rek penak menak omongan. Lho omahku sih gedhek bobrok kabeh. Perlu didandani. Kok mbok arani uripku penak. Ben ranjagulke danane sithik dadine ya didandani pendak dina Minggu. Ya to bolo? Lah tukange mau madhep bolo. Isinan wonge. Nek ning HP isin, tapi yo beda nek ora nang HP. Tak ngecek lho. Jajanku ndek ingi lehku jalan-jalan kok. Bojonegoro. Aja mbok paedo ya kulkasku elek lho. Ya Allah, gila kebek. Kiwakku ndek bodo, jeh. Terus irisol ndek ingi ya nggawa balik neh ini ki dadak. Iki lho tuku iki bocahku. Njaluk apa jenenge? Udang crispy, gayane kok wong duwe kentol kok. Terus tuku iki sawo, iya aku kok sekolahan. Stok lomboke akeh. Iki lho jajane. Astagfirullahaladzim. Iki kerupuk kulit ndek iki lho. Pengen jajal aku. Enek kerupuk kulit kok kaya enak men ngono. Tak jajal sik ya. Nak tenan. Asin. Ora pas asin. Memang enak kok nek kuwi asin. Kuwi apa kretek kabehane kuwi leh. Wah, nesu senengane kok sok. Aku nek kandhane blas. Wah, kuwi anak wong. Ini ki awak rasane keselempur kok. Ya muga-muga dadi komen, like karo subscribe ya bolo. Ya wis ngene tok videoku. Tak lanjut mergawe liyane. Nek nang HP wae iki yo kesuwen. Sithik-sithik penting aku ngonten ya bolo. Oke bolo. Aja lali like, comment dan subscribe. Assalamualaikum.